Dasuk ya ono ya. Iya, Mak. Wis wayahe limbukan ya. Nggih, sugeng dalu berkah dalem. Nggih, dalu menika awake dhewe wis kelakon sowan. Sowan. Heeh. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana nggih menika Paroke Wedi ana Gereja Santa Perawan Maria Bunda Kristus. Iya. Temane utawa acarane apa? Acarane ya kuwi iki utawa acara utawa temane dalam rangka HUT. HUT ki apa? HUT ki ulang tahun yang ke-70 dengan menyungsung tema besar yaitu Asung Pitulungan lan Pangapura. Iya. Ngono, Mak. Ngaturake panuwun katur inggih menika sik tak karo tak maca catetan. Iya. Pastor Kepala Paroki Wedi nggih Romo Basilius Edi Wiyanto, lajeng Vikaris Paroki Wedi nggih menika Romo Yakubus Winarto, lajeng Romo Noto Romo Amisani, Romo Yanto lan para Romo Rayon Klaten. Lajeng ngaturaken panuwun kagem Bupati Klaten nggih. Bapak ngeblur ya aku ki. Bapak Wamenang Wajar Ismaya beserta segenap jajarannya. Yo. Lajeng ngaturaken panuwun kagem Bapak Camat. Bapak Camat Wedi kene, Camat Joganalan, Camat Gantiwarna, Camat Klaten Selatan dan Camat Kalikoteh. Lajeng ngaturaken panuwun kagem segenap Dewan Pastoral Paroki Wedi, para ketua lingkungan dan wilayah se-Paroki Wedi, lajeng Kapolsek Wedi dan Ramil Wedi, FKUB Kabupaten Klaten, Kepala Desa Gadungan, Kepala Desa Kali Tengah beserta jajarannya, Ketua RT RW sekitar, pimpinan Pondok Pesantren Sunan Kalijaga Wedi, lajeng ngaturaken matur sembah nuwun kagem segenap relawan. Yo. Iya. Ngono, Mak. Bengi iki barang awake dhewe iki ora dhewe. Tegese ora dhewe. Ora dhewe kuwi ya kuwi ana bintang tamune. Ana bintang tamune. Ana. Bintang tamune sapa? Bintang tamune ya kuwi Mbak
Mbak EOA. EOA iki. Mbak Elisa or karo Saraso. Karo Denok Tatin. Titrot. Iya. Dijumenengke. Ya ano. Dijumenengke monggo dipun sepoti kanca-kanca. Ngaturaken wilujeng dalu. Yes, Gung Mak Dalu, Sange, Mbak Elisa. Pak Yulimbo, Mas Gading. Nggih. Nggih, ngaturaken wilujeng menawi menapa sugeng, wilujeng lan sugeng. Dalu sedaya warga lan umat ingkang sampun magumpul malempuk wonten ing paroki Santa Perawan Maria Bunda Kristus Wedi. Doa ya, Santa Perawan Maria Bunda Kristus. Bener ora? Bener lah, kompelit aku. Lan Romo Edi nggih ingkang minulya pangapunten. Kula itu sebagai orang Katolik rada isen. Soale biasane nek orang Katolik arepe ibadah niku saderenge misale jam 7 ibadah, jam
gangsal langkung 3 menit niku ibu-ibu sampun repot sedaya. Ayo gek ndang ados gek ndang ngopo mangkat jam 7 kurang 10 niku pun tibalas. Kula niku malah telat. Dadi kula mboten seke comboten kepenak ati kula. Nyuwun pangapunten saderengipun nggih Romo. Nggih, Mas Gading menika nderek dingah niki kalih Mbak Yu kula tatin. Kowe ngucapke apa sak karepmu, Mbak? Wis ta. Dongane iki 7 dosa iki. 7 dosa 70 wis lemongan leting blekutuk wis. Wis, ya sak iso-isone blek gutuk ya ciri khasnya le Mbak blek gutuk kuwi mau. Lah ya, yang penting semuanya paham nggih kata-katane Elisa? Wis. Dong napa mboten? Mudeng. Nggih. Mudeng. Nggih, Mbak. Mudeng. Nah. Mudeng. Ramudeng. Wi madang. Madang Ramadan nggih. Pokoke ngucapke selamat ulang tahun buat gereja paroki Wedi. Ha ta? Kompelit apa ya mau? Santa Perawan Maria Bunda Kristus. Nah, SPMBK. Semoga selalu memberikan kasih damai untuk umatnya dan untuk seluruh dunia dan masyarakat sekitarnya. Amin. Yeah, Kok tumben rada meletik kowe le ngucapke. Kowe mesti mau buka AI yo. Ya aku kan bingung nek nang gereja iki aku piye ngono lho Sa. Makane aku ngejak kowe ben kowe sing iso menjelaskan. Ya bebas kabeh mendoakan. Ini kan di sini orang mung umat gereja. Kabeh semua umat iki tadi Pak Bupati sudah ngendika. Nek wis karo apa budaya, kuwi kabeh wis melebur dadi siji. Menyatu arep nganggo klambi abang ngireng ngiteng cokelat topo apa wae segala macam latar belakang kabeh nyawiji dari sak budaya dadi ora bener. Iki mau pembukaane ya berdoane ya semua agama wis kabeh dilakoni. Ngetok-ngetoki nek sedaya wonten masyarakat Wedi iki anu kompleks dan bersatu. Gitu gotong royongnya apik banget iso dadi petuladan dinggo masyarakat sak sekitare liyane. Masyarakat orang masyarakat. Yo. Masyarakat ya masyarakat. Ya oke. Orang masyarakat. Iya. Ngono kuwi. Ya Mas Gading. Mengucapkan apa Mas Gading untuk paroki? Mengucapkan selamat ulang tahun. Ya. Doanya. Mugi-mugi saya ngrembaka. Amin. Ngrembaka iki tegese akeh lho, dalang iki mok nguni siji ngrembaka. Ngrembaka iki kembangane akeh. Apa? Ono temane to, sing pertama sing jenenge ngrembaka kuwi. Iki mau asung ya, bukan asung pitulungan karo asung pengampunan. Abot kuwi. Kuwi kudu wong meleti kuwi sing iso ngudarke. Meleti apa nih? Utek-uteke. Ini nang kene ya mengimplementasikan S3 lho Sa. Ora men kowe tok sing S3. Apa wong kene S3? Wong kene wong paroki SPMBK ngene iki. S3-ne apa? Sambang Serawung Sedulur. Weh, kok literasimu apik ya tumben dina iki. Aku rada meletek matane. Melet matane. Sambang Serawung Sedulur. Ini S3. Dadi ora guru kowe tok sing S3. Oh kene barang. Kene barang ya S3. Ora kowe iso njlentrehke ora. Kowe iki mung gelah tok ora iso gulung kok. Ya sambang. Sambang ya apa? Sambang ini cara wong iki anu teko. Sambang Wanci Dalu. Iki sambung kuwi. Sambangnya apa? Sambang iki mendekati atau teko mendatangi ngono kuwi. Oh, jadi menyambang itu kayak silaturahmi. Oh. Sambang Serawung. Bedane sambang karo serawung apa? Sambang ki neko, nek serawung ki ya kita langsung apa ki omong-omongan terus nek teko tok meneng wae ra ono apa-apane. Hah? Apa? Oh, lah ketutupan tiang, Mbak. Mosok sakmene ketutupan. Oh, serodo rene. Ketinggal nggih, Pak Bu nggih. Yang sini juga kelihatan nggih. Oh iya. Ngene iki sing mburi katuran ndodok, sing ngarep katuran ngadeg ngono. Sing piye? Piye Mas Ade? Sing mburi kok ndodok sing ngarep. Ya, sing ngajeng kon
Sing ngajeng kon ngek jumeneng, sing wingking kon lenggah ngono. Ngapunten nggih Rama Edi niki bahasane rada templek ketot ra karo sing ngajeng. Sing ngajeng kon jumeneng. Iki aku wedi aku ngono nang kene. Sing bener sing ngajeng lenggah, sing buri jumeneng. Sing ngajeng dek ngajengan sedaya kepareng matur sedaya ingkang wonten ngajengan kepareng lenggah ingkang wingking jumeneng supados ketinggal sedaya. Nggih sing kenara. Aku ndak melu iki mah kena sing ngajeng. Ya, ngajeng. Sing ngajeng sing niki luar biasa loh Mbak Elisa, sing nonton akeh banget. Luar biasa, tepuk tangan dulu buat Paroki SPMBK Wedi Klaten luar biasa. Luar biasa ya. Mas Gading lo fansnya segini banyaknya. Menonton Mas Gading menanti kiprahnya Mas Gading ngono lho. Lah iki mau dilanjut kok penak banget tugasmu. Apa ta? Lah sambang Serawung. Sedulur. Serawung kan tadi ngomong-ngomong. Serawung ki ya ngomong-ngomong pendekatan, kita saling omong-omongan, saling ngono kuwi Serawung. Nek sedulur, sedulur ya genah sedulur ki. Bar omong-omongan dadi sedulur ngono kuwi. Dadi gereja kene iki ya mendekati semua umatnya ngono kuwi lho ben iso dadi sedulur selawase. Tak takon tak biji Romo niki leres mboten penjelasan Mbak Tatin menika. Oh iya bener iki Mbak. Leres Romo, alhamdulillah. Nek bahasaku alhamdulillah ya, Sa. Iya alhamdulillah ya padha ning kene iki. Apa ya nek cara alhamdulillah nek Katolik napa Romo? Puji Tuhan. Oh puji Tuhan ngono, alhamdulillah. Puji Tuhan itu ya padha. Lah kowe iki wong apa? Aku Katolik. Kok malah bingung? Ya ya ngono kuwi sok-sok ya aku muni alhamdulillah barang. Ayo ora apa-apa. Padha wae to soalnya. Kowe biyen kae muni bismillah barang ya aku ora apa-apa. Oleh. Kamu muni haleluya ya oleh ya. Awak dhewe nek wis dalam dunia iki budaya, kuwi kabeh lebur dadi siji. Pokoknya menjadi sedulur semuanya. Dadi sedulur S3. S3, Sambang Serawung sedulur. Lang iki mau sing jenenge Asung Pitulungan. Kamu ono tarine saka sanggar ngendi? Mbo. Aku ra dikepeki. Saka sanggar. Sanggar pundi? Sekar Langit. Sekar Langit. Oh nggih, Sanggar Sekar Langit luar biasa. Iki mau ya ciptaannya dari ini Sanggar juga. Dari sing lagune. Lagunya dari Romo Edi sendiri yang ngerepto. Syairnya. Oh, syairnya dari Romo Edi Romo sendiri. Edi nyuwun ngapunten mau rada tempel ketot nggih. Soale niki wong latihan ki ketoke wis yakin jebul dosan karo gamelan ki dadi nadane apa dadi mah bingung kabeh ngono ya. Ning alhamdulillah mau tetep lancar. Ya iki tak wakilke genten ning umat ya. Iki sebelah kono mesti kebanyakan umat to. Terus. Lah iki iki kan ono rale to. Ralnya tak cobain terus nanti umat bersama-sama ya. Jadi ben genep iki mau rale ade ramuni masalah. Ya. Iki nggo carane tombo. Ngarep nganggo nada gamelan lho, Sa. Par nganggo nada apa ora? Iya sakmono to kita kira-kira. 70 asung pitulung lan dadi 70 ati bungah urip dadi berkah. Saged boten umat-umat dua larik aja kaya nek Mazmur kae lho. Iso lah. Coba ya tak ulang lagi nanti bareng-bareng ya habis ini ya. Apa Romo? Refrennya aja. Oh, refrennya terus nanti alan dangdut. Oh iya. Iki lho bagian refren. Refrene nang ngarep kowe iki halaman sepidak pitu. Nang ngarep mulane iki nek latihan mangkat dadi ngerti refren nang ndi. Lah ya lagi teko jlok e. Yo. Endi jal ayo, endi? Refrene. Endi sing endi? Sing chorus iki to. Ngerti aku. Ayo, iki nganggo dung dung dang dang. Nganggo nganu apa jenenge nganggo kendang meneh. Apa Mas? Sing ref mau lho ref.
Saka Oh vokal. ya, dari aku ya, vers 1. Urip iku kanugrahan dalam Gusti. Iki berkah ayo ditampa kanthi bunga. Puji panuwun wujud maknane urip. Urip dadi pisungsung katur Gusti kanthi lelati sesami. Ayo bareng-bareng pitang puluh. Ayo dadi solo pitang puluh. Urip bunga dadi berkah pitang puluh. Uripe tansah gumrah. Baleni Mas. Pitang puluh. Ayo dadi solo pitang puluh. Urip bunga dadi berkah pitang puluh. Uripe tansah gumrah. Sampun. Pun nggih, pun leres nggih Rama. Lah lulus iki cara dibiji niku pinten nek 0 sampai 100 Rama? Wis apik, swidak 5 berarti. Swidak 5 alhamdulillah wis kliwati 50 nih. Ayo. Canduri Sing setengah. penting cukup. Engko nek kurang ya njaluk dikatrol. Nggih, sampun Mas Gadeng niki Nggih. mau apa ya? Prakata ini 70 iki tegese 70 apa ya, Mbak? 70. Paringan pitulungan kuwi mau Nggih. karo pengampunan kuwi mau. Iya. Nggih. Lah kowe malah urung ngucapke lho. Apa? Doane dinggo gereja. Doane dinggo gereja, ayo cetha no. Sing penting iki tansah ngrembaka, kabeh nyawiji nyedulur, buat siapa aja solidaritas sing utama. Iso sambung apa sambang Sambang serawung karo nyedulur karo sapa wae ora pilih-pilih. Dadi nek arep misale njaluk tulung itu kudu ngomong. Mintalah maka kamu akan diberikan, ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Ngono lho. Dadi njaluk tulung terus awak dhewe aja pelit-pelit nulungi. Sing dikarepe ngono. Terus nek wis nulungi awak dhewe iso nyedulur. Seduluran. Siji karo sijine. Wis kira-kira Ning ngono. ono lho sing nulungi malah dadi mungsuh. Nulungi mah dadi mungsuh. Piye kuwi? Kowe nilai utang aku. Oh. Ora dibalekke mah dadi mungsuh ngono kuwi. Ha apa ora? Biasane kuwi memang sing jenenge piye ya makane sesuk nek ana wong utang, kowe ngomong, nek jeneng wong utang iki biasane sedulurane rusak lho. Iki milih tetep utang pot sedulurane rusak ngono kuwi. Mesti tetep utang. Tetep utang ya. Biasane mending seduluran rusak nang utange cair. Itu jangan ditiru ya. Ojo. Ojo ya Mas Gading ya. Nggih. Nggih, kamu kok lemes kenapa Mas Gading? Wonten menapa Mas panjenengan? Wonten penggalian menapa to Kang Mas? Mas. Mas Gading. Mikirke mulai mangkat empet mosok saka Jogja tekan kene 4 jam. Walah mau ya luar biasa loh mau ki Wiyogo sama Sinden tuh sudah mangkat gasik, tapi ternyata perjalanannya macet total. Kuwi mbuh dalan tikus, dalan semut, dalan apa? Apa? Dalan apa? Sing cetha. Dalan tikus, dalan semut, dalan liyane kuwi do macet kabeh. Ya mergane lewat Prambanan. Kudune aja lewat Prambanan nih piye carane wong Yojo tekan Klaten tanpa lewat Prambanan iki piye? Iso ora? Liwat ngendi Pak Bu enten sing ngertos? Bisa enggak ya? Kalau orang Jogja mau ke Klaten tanpa lewat Prambanan. Masalahnya kan ada Prambanan Jazz Festival iku lho. Liwat Wonosari. Oh, lewat munggah. Berarti munggah Gunung Kidel. Kidul. Kidel. Pyongyang. Munggah. Piyungan. Oh iya. Piyungyang iki pancen bocah rada kudu diselentik. Piyungan ya macet ki sik wong Piyungan wae sudah memberikan berita. Nah ya aku mau ki metu Piyungan ngalor wi ya tetep ra jalan. Mas Gading lewat mana tadi? Lewat dalan mana Mas Gading? Lewat Makelar. Makelar.
Wah, ketokane oke. Tapi alhamdulillah sampai sini dengan selamat semuanya Nggih. dan berjalan lancar nggih. Mbok bilih wonten pamundutan lagu menapa Mas Gading? Enten mboten? Dap. Ada. Dibuka sih. Oh enten niki. Nggih. Sugeng dalu Ki Gading badhe nyuwun langgam dadi ati. Oh, tadi hati. Saking Pak Darso Klaten. Pak Darso Klaten. Nggih niki sampun transfer 100.000 Lewat lewat Mas Agus Kocruk. Lewat Mas Agus Gocruk. terus streaming ya. Nggih, streaming. saking streaming. Nggih, niki wau nggih wonten pamundutan saking Tirtomaya, Romo Nggih. Edi, Pak Prastoto. Ya, salam buat Romo Edi minta lagunya Hidup Ini Adalah Kesempatan. Oh, nggih. Nanti, nggih. Ah, menika memberikan caos Panglipur Mbak Tatin, Ya. pamundutan niki wau dadi ati. Tadi hati. Niku yang diminta sinten nggih Mas Gading? Mboten enten niki wau. Oh nggih, berarti kita berdua membawani ya Mbak Tati. Oke, siap. Sopo sik? Yo aku nderek yang Ya, sepuh sing dulu. nom sik. Oh nom dulu. Nom. Gegerane wong akrami tutup bantah tutup rupa among ati pawi Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang yen angel langkung. Kowe Iki kan telu. Turae siji. Kita bersama. ora padha. Iso. Diusahakno. Kowe kok munggah aku medon. Ya engko tak ndonke sete. Sithik. Ya, coba. Tan ayo. Iya. Pan kena Nombas harta iya padha. Nggih niki dipun lajengaken nggih Mas Gading. Nggih, monggo Mbak. Ya. Galih sing kaya apa pengen
lemes to. Coba aku he, terus nanti sedaya ho ngaten nggih. He. Kok lemes? Meneh sing santer, sing santer. He. Ya ngono. Kemar nadane ya. Iya. Ho. He apa? He. Ho. Oh. Rena wengi dadi ati kongres saja alas bebetene asari kemati mamang kota Sampun Mas Gading. Sampun, matur Sampun, suwun. hati-hati menika. Sampun dipun pinangkani. Menapa malih Mas Gading mbok bilih wonten malih? Niki wonten malih. Enten malih. Kene tak Nggih. delok kene tak wacane wae apa piye? Niki. Tak nek maca. Delok HP-ne tak wacane gawa rene ngono lho. Macane. Kok nak lha kok iki gambar apa iki malah? Apa? Malah film apa iki, Bu? Upin-ipin Ya aja kuwi koleksi. Wah. Minta lagi. Aku. Lagi, itu tulisannya minta lagi. Ya loh. tipe. Minta lagi, minta apa? Ya. Minta lagi. Minta lagu Indah Rencanamu. Mbak Elisa dari Y Gatot Irianto Jakarta. Wow, Pak Gatot rawuh nggih. Wonten nggih, kayaknya tadi rawuh. Ini beliau. sudah transfer Rp500.000. Weh, matur simpan nuwun. Luar biasa menika. Sampun transfer Indah Rencanamu Mbak Elisa. Iki di gamelan iso apa ora iki? Lah piye, Mas? Piye biasane nggo keyboard. Maksudnya kowe nembang wae iki waton diiringi apa Piye Mas? kanca-kanca. Jatilan ngono ya. Ora apa-apa sing penting meriah ngono lho, Sa. Ya, Ya. dadi rada digedruk. Lah gedruk-gedruk ya ora apa-apa kok pas kaya lagu. Nek tapi bisa toh? Ya bisa, Ya. tapi itu biasanya melo gitu loh. Tapi Oh, ki saiki kan melo ki digawe nganu jogetan biasanya. Ya gitu. kaya saiki kan umumnya lagi apa kayak jenenge Jatilan Jate. Saleho. Saleho. Iso ora le joget Saleho. Ora iso aku coba contonono. Ora iso. Contonono. Ra iso. Mendingan anu arep dipinangani napa nanti? Biar latihan dulu atau gimana? Aman ra kanca-kanca iki engko. Urung tahu ngerti. Nek urung tahu ya berarti diijoli apa ngono. Ya, mengko dijoli Omong karo liyane Pak ya. Gatot ya. Ya, gampang nanti. Mani pamundutan sanesnya mboten wonten nggih Mas Mas Gading. Gading. Nggih, dereng ngenten. Dereng wonten mbok bilih Bapak Ibu ngersakaken lagu menapa Pak Bu? Kodril. Kodril terus apa meneh sing tengah kene? Podang kuning, kuning. manuk kuning, sing Apa? ah? Rondo kempling, terus apa Rondo meneh? Kempling. Liwong apa meneh? Hah? Sing kono Sarung jagung. jarum-jarum bojo Oh, loro. jarum-jarum. Memang tumbas kaset mawon nggih. Lah ya mbok obral dhewe to. Lah akeh tenan lho sah ya. Lah ya mbok obral ya cetok kabeh Iya, pengen. tapi kok salah satu pasti ada yang dipinangkani. Ya. Ya nih ditampilkan cincin-cincinnya Sing Mbak Elisa. pundi? Ya diurut ke wes kok kene iki Mbak Mbak Orisa dulu nggih. Iya. Monggo Mbak Orisa majeng wonten ngajengan. Sekarang mau Ayo Mbak Orisa. Kowe joget. Dijajal. Ada Mbak Tani. Ora iso. Bola daleh. Ayo ngeden. Ayo Mbak Orisa. Heka, heka.
biasanya sing serapat ngene iki sok biasane ya Mas Gareng apa Cak Percil apa Cak Yuda ngono ya. Nek spot ngono kuwi iki sing mulai sapa to? Sing mulai kendang. Mas Wahyu Lah berarti. kowe arep ngapake Mas Wahyu monggo. Ya engko tak kapak-kapakne. Lah kuwi dikapak-kapake ya manut wae nek kowe sing ngapak-ngapake. Nggih, mbok pilih Mbak Ariza wonten kata-kata? Nggih. Kagem Paroki wedi nggih Bunda Kristus wedi nggih mugi-mugi sedaya ngrembaka pinaringan sehat guyub rukun ya Mbak. Amin. Nggih amin. Nggih, Mbak Ariza mau menembang apa? Ini salah satu tadi saking oke-oke Jang- arep milih sing ndi? Sarung jagung, jarum-jarum, bojo loro, podang kuning, Podang kuning, sesideman wis sesideman, piye. godrel. Godrel. Apike apa ya Mbak? Bojo loro rada kemplit. Bojo loro Oh rada niku Ada apa? Ada Ada, saweran, Mbak? ada. Mbak Ariza? Ini sapa sing arep moro? ngersakaken apa? Lewong. Oh, lewong. Aku korono. Oh iya, Lah, Ron. lah ya jenenge berkah Ayo, iki Mbak dijemput. Sing mriku sinten, Bu, Mbak? Mbak Tatin nggih. Mbak Tatin. Kandhane ngeyel kok. Ayo Tin. Wah, Awas Pak, minggir Pak, mengendak kidak. ngaleh kabeh. Tangannya Pak amankan, sikile Pak amankan. Awas, ngaleh tak kepidek kabeh. Kasih Bu. jalan, Pak. Lamit nggih, Pak, Bu. Ampun don njigali. Sileng. Piye lah? Lamit. Pripun? Sendale ngampil, Pak. Mbak, aja ngentet lho Mbak. Pak, ngapunten nggih Pak nggih. Menika kula demuk ora apa-apa ya Pak. Klamit. Isa dirono, Pak. Ra iso liwat barang kok meneng wae lho. Saking dari mana? Dari Bekasi. Dari Bekasi. Luar biasa dari Bekasi loh. Iya kemarin ketemu Ini kayaknya, kesini Bu, sama di siapa? Bekasi ya. Iya. Mantap. Ibu Mbak siapa? Elisa suruh sini. Oh, langgeh siap. Kenapa? Ya gas no, ayo rezeki itu nggak boleh ditolak, saudara-saudara. Ya, benar sekali. Iya. Alhamdulillah. Kalau minta jangan, tapi kalau dikasih rezeki jangan ditolak gitu. Iya. diterima dengan senang hati. Aku ya ora minta loh. Saya tidak minta ya. Cuman dikasih ya. Tinggal katresnan. Ya. Semuanya. Loh. Kalau bapak jangan sayang-sayangnya ibu aja. Mbak, jenengan aja ngene iku lho, Mbak. Oh, ora. Kok sapa-sapa mbok todong? Nik, apa? Dari Bebek Mbak Nani Bekasi. Luar biasa matur sembah nuwun nggih, mugi berkah nggih. Tambah Sehat laris selalu. bebeke. Amin. Ya, lah mana bebeknya? Oh, nggih Simbah. Mas Gadeng mohon izin Iya. karena ini euforia umat juga masyarakat wedi ini mau kasih rezeki Mas Gadeng. Nggih. Izin nggih. Niki Simbah niki. Simbah wonten dawuh Simbah. Nyuwun Yes, ya. podang kuning saking Simbah sinten? Sukarni Kuntoro Harjo. Sukarni Kunto Raharjo. Kunto. Sukar angele, Sukarni Kunto Raharjo. Karepmu. Sa. Walah kompelite angel yo. Mas Solikin ini dapat salam dari Mbak Nani, Bebek Bekasi. Nah, dada Mas. Oh, lagune kowe njaluk Gembira Luka. Kowe kon dadi munyuke. Oh, buat Solikin nggih. Buat Terima Solikin. kasih Bapak nggih. Berarti niki tak mau lagune ninggal katresnan nggih. Dang ini oleh wong iya. Dewe-dewe. Dewe-dewe. Maksudnya, Sing iki- sing 100 Gembira Iki Loko. Gembira Luka iki 500 lewong kowe pira? 350. Karo Ora ding. Piro iki 400, 500 juga. ninggal katresnan. Ya. Simbahe mau Mbah Kunto. Simbah, Sukarni, Oh, Mbah. Kunto, Lali. Niki 100. tas sing anten sing ajeng maringi Pasah mboten? dibuka menika menawi ajeng menapa? Oh, Bapak, Mumpung dereng minggah lho Pak niki. Apa? Mbak Elisa. Mbak Elisa rono, Izin Mas Gading. Waduh, lah iki piye aku ra penak iki. Klam derek langkung nyuwun 10.000. 10.000 murah men ya.
Saya pundi, ini mriki Bapak nggih. Hmm. Wonten dawuh Bapak. Lisa derek mbae wae Mbak Lisa. Derek bae. Podang kuning saking Bapak sinten? Sugiono Lor Candi Prambanan. Oh, Sugiono ler Candi Prambanan. Iki sing marai macet mau iki. Oh nggih. Hot. Panjenengan nopo bidal lewat Prambanan? Oh, griyane Candi Prambanan. Elok tenan. Omahe ning Candi Prambanan. Berarti nganu to. Iki Oh, sing jaga malem. Oh, tak kira Bandung Bondowoso. Tiwas Kardan di Jonggrang Sampun menika podang kuning. Sampun menika meleh. Oh wis, ya wis. Wis. Wis, balik meneh. Kok nek ana meneh aku wegah medun neh lho nek ra sisan saiki lho ya. Sisan lho. Sisan Bu, Lamit Pak. nggih, Mbah. Lamit nek do uwel-uwel apa piye ngono lho. Sing gak salah tuh saking Bekasi, Saking Pak. Bekasi, Pak. Mas Solikin ini ada titipan buat jenengan dari Bu Nani Bebek. Mas Solikin untuk berkah Mas. Ya, karena alhamdulillah menika dapat berkah Mas Gading. Nggih. Nyuwun lagu Jauh-jauh Liwong dari Bekasi. ninggal katresnan karo apa Podang kuning. Sing bapake Prambanan apa sah? Podang kuning. Oh, podang kuning. Voting podang kuning paling Berarti oke. terbanyak Sing podang dipilih kuning. manuk kuning. Manuk. Podang Ya bener, memang podang itu salah sawijining manuk. Manuk sing cilite ireng. Sleret. Seret. Sleret ireng kok piye mau? Pancen. Aku lagi jupuk tisu lah yang kaget lah aku kok. Pancene bocah njaluk di sekolahke iki. Apa? Aku wis Sekolah sekolah. apa nih? Sekolahke kuwi. Sudah mung sekolah, rongkolah, telongkolah iku kan. Podang Ayo, kuning podang Mbak kuning Riza. ya. Komplit ya. Iya. Sak bawane. Nadyan wujud tembung peksi agawet malindeng Senajan wujudnya mung manuk ning kawe bingaing atini atosipun Eyang Sukarni. Alos manis nang samake. Manuke alus Alus. tur legi Lagi. Manuk apa? manis lan ning semake. Manuk apa sing legi? Manuk kawutahan wedang teh. Manuke sapa? Makan itu loh, kita kalau beli di pecel lele itu pesen burung. Misalkan ono to puyuh apa-apa gitu, puyuh. apa ayam gitu. Lawi ceritane manuk sing digoreng kuwi kawutahan udang teh dadine legi. Oh, manuke bakule berarti ya. Ayo Mbak Tatin. Rama Edi ngersakaken manuk mboten. Mboten anu to, niku wonten pamundutan lagu-lagu lho Rama. Panjenengan mboten kepengin to. Karemenanipun menapa? Boten Romo? ngersakaken. Romo Nggih, Rama mang nggih. Oh, senenge mentok. senenge mentok, Mentok, Mbak. Nah, Rama mentok berarti sing itik-itik crit ngono kae ya. Kok persis ya? Nah, mentok ki gatekno nek mentok ki mlaku rak egol-egol cret ngono ki lho. Coba Mbak praktekno. Gak kudu mentok kok. Kok arep ditadai Mas. Ayo Mbak Riza. Goleki si podang jenar iba bunga hengan
Sasampunipun menika pojang kuning. Sampun. Monggo Mbak Riza Nggih. buka celuk. Esa awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang kobang-kobang pitaran gonggo goleki ora krasa esuk awan nganti wengi leman yen ngandulya kang nyawa kleyang-kleyang hak sawa mencok ning apa kekancanan tak rindik saka kataban sarwi ngoceh dhewek malih kencok Kaya tak suwun kok aja ngiceh pojang kuning agawe pikirku komen sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding selirane bakal atiku liya kang nyawa si podang andodot ati keberangan atiku sang saya tak seranani sun pekaran ulun Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang obang-obang mitaran ganggu goleki ora krasa esuk awan nganti wengi yen ngandulya kang nyawa kleyang rasa wang mencok nenepa kekancangan tak rindik saka kataman sarwi ngoceh dheweke malih kencok welang kaya tak suwun baca ngiceh pojang kuning gawe pikirku sampai ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kakon nyanding selirane ora bakal atiku kekiwalian yen si podang ngandut ati keberangan ora mangko atiku sang sayang tak seranani sun pekaku nggih sampun dipun pinangkani nggih Mbak Matur nuwun Mbak Ariza. Ariza. Nggih, menika sampun untuk Eyang Sukarni kalian ingkang wonten ler Prambanan niku wau Pak Sinden lali aku pisan. Wis pokoke sampun. Kene bapak sing nang ngarep iki lemeni Pak Belas. Pak Belas ya apa? Pak Sinten dari Pak Belas. Pak Belas. Mbok Nggih. menawa anu minangkani pamundutan napa malih? Lah kuwi mau Seko Bekasi. Ayo ninggal katresnan? Ninggal katresnan, terus wonten Lewung. Liwung. Ini Nggih. yang mana dulu? Ninggal katresnan ini mau ada Mbak Indah, Mbak Saras, Mbak Ika mau siapa?
Yo nek ninggal katresnan ki apike bareng-bareng. Rame, Dadi ora ning siji maksudnya. Terus liwunge Liwunge ya engko ya semuanya. kok penak. Iya mau bagaimana? Iya. Dibagi tiga-tiga. Tiga-tiga ya. Ya, ini dulu tiga depan. Tiga depan. Mbak Indah, Mbak Saras, Mbak Ika Suhesti. Mbak Iu. Iu. Monggo. Dipun Spoti kanca-kanca. spoti, Mas. Selamat malam. Selamat malam. Ada Mbak Indah, ada Mbak Saras, ada juga Mbak Iu. Nggih, sugeng dalu Mbak Tatin, Mbak Lisa. Sugeng dalu. Minangkani niki wau saking Bu Nani. Nani Bekasi. Bebek Nggih. Bekasi ya. Lagune ninggal katresnan nggih. Ya. Dilanggamkan dulu aja ya. Jadi Boleh. suarane ceto siji-siji. Cetho. Cetho. Ya iya. Makan. Arep langsung mau nganggo bawa. Langsung aja ya. Langsung. Langsung. Siap. Hop. Pokoknya langsung dugdes ya. Monggo sapa sih iki? Oke guys, Mbak Iu dulu ya. Buka celuk Mbak Ika. Aku. Ya Mbak Ika. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tasawati
Wes ngene iki biasane nular, Mbak. Nular. Ini tadi ya. dari Bu Nani ya toh. Lah ini kok langsung mak klunting. Ternyata ada surat dan ada layang dari Romo Martinus Ngarlan wonten ing Keuskupan Purwokerto. Ini kirim salam minta capeng gunung kirim 1 juta rupiah. Matur sembah nuwun Romo. Iki ono, Mbak. Apa iki? Fragmen Suminten Edan dari relawan Pager Paroki Santo Yusuf Pekerja Paroki Gondang. Ucapannya selamat ulang tahun Paroki Wedi, semoga sukses selalu. Sese ono duwite. Oh iki alon-alon. Alon-alon. Ya. Alon-alon ngendi? Ji, ro, lu, pat. Wah, 400.000 nuwun. Suminten edan iki urung iso edan iki lagi setengah edan. lah biasanya piro nek iso edan? Soale nek wis edan ki tambane larang. Oh, biasanya piro? Obatnya paling ono minim ki 1 juta. Waduh. Tadi ki DP dulu ya. DP dulu, suminten edan. Yo, permintaan dari apa ki mau relawan Dari Pager. Parok Gombong ya. Iya. Paroki Gondang. Nah, iki mau capeng gunung dulu apa mau ini dulu? Mana Suminten Edan. suminten edan, Pak? Pak, apa jenenge sampean gunung? Hah? Sumi sing edan sapa? Tatin. Elisa, mbok pisan-pisan Elisa sing edan aja aku terus. Rawangun. Wangune ning sing edan Elisan apa Tatin? Elisa. Aku ora ngomong lho, penonton. Elisa. Penonton. Hah? Suara terbanyak sing edan kon Tatin. Yo, Lho, Tin. lawane sapa lawane? Solikin. Ayo Kin. Ayo Kin. Soleh duit 100 Kin. Maju Kin. Enggak Kin. Ati sepoti Mas. Lele, kowe kok medun. Ayo bareng-bareng. Non Arep apa? Boromiyarso. Menika ajeng wonten pasugatan inggih menika ketoprak ingkang boten pati sae. Menika ajeng dipun dapuk Solikin dados sapa? Broto. Lajeng sumintenipun inggih menika Nyai Tatin Titot. Kok ora nggo nyai? Sapa?
Tatin wae. Tatin, Titot. Nyai iki tulisan non kijing kae. Nyai. Lah aku sapa? Aku dadi opo? Kowe dadi mbokku. Cempluke ya Riza. Anakku iki kowe. Tadi kok ngene lho, Sa. Mas Solikin sama Cemplok sama Suminten dadi Suminten ben ngerti di cempluke ngono engko ya. Oh iya. Cemplok ajeng kapatah dening Oriza Sativa Sapa? Pari. Lan kula dados ibu-ipun Suminten. Sumangga. Ha, mriksani. Den Mas, Piye diajeng? panjenengan boten seneng to ketemu kula. Ya seneng to wong ketemu karo calon garwane kok. Kok kados boten seneng to? Seneng kok. Saestu. Heeh. Lah nggih panjenengan tresna to dateng Ayo kula. tresno to wong kaya ngene kok ora tresno. Saestu Kang Mas. Heeh, raketan rada ndredeg. Panjenengan ampun anu lho, ngapusi lho, ampun dora lho. Ora mbok bedahno apa? Bedahan atiku tetep anone ming sliramu wong ayu. Alah napa nggih to Den Mas? Tenan kuwi. Ora ana wong wedok liyane sliramu. Wong aku ki ngimpi ya mung karo kowe terus kok. Kek nimpi napa? Iku ora ya ngimpiku ki numpak kapal bareng ngono Oh lho. ngaten, lah nggih Kak nggih pacangan kok nggih. Lah iya. Den Mas, menika sampun atawis dangu kula kalian panjenengan sesarengan ngoten lho. Kula pamit nggih Den Mas. Lho, arep nanti. Mengke Aja nek- pamit sik, gandrungan dulu. Oh, Kayak nganggo gandrungan caping sik. gunung kuwi mau jengklengan ngono Oh sisan. iya iya. Yo. Madane caping gunung. Apa-apa. Anjih Kang Mas, Piye? mboten sida pamit kula Kang Lah yo Mas. aja pamit wong lagi wae ketemu aku rak urung ninggali to. Mbok bilih panjenengan badhe nembangaken dhateng kula Kang Mas, nembang napa ngoten? Tandha tresna. Oh ngono. Nggih kagem kula. Cek. Napa kemawon kula seneng? Napa mawon kula seneng? Ya iki tak tembangke Nggih. kanggo sliramu. Nggih Kang Mas, nggih Kok Den kok Mas. tak jenggleng ya? Heeh. Kok nek tak jenggleng kowe mapan. Cangkeme dilaras. Sing bener, sing nyanyi sing apik. Saben bengi sakmono lho Kin. Saben bengi. Leleh, saben bengi, Saben bengi. piye to? Saben bengi sing Benakno penting plok. ya Dik ya. Nggih Den Mas. Aku mbok apa ya? Arep ping pira-pira isih kuat. Soale mungsuhe kaya ngene. Nggih ampun kesesa, sabar riyen nggih. Lah iya. Kek nembang. Sepira to? Saben bengi nyawang kona Kedah pas lho Den Mas. Den Mas, Piye? swanten panjenengan menika sae. Ning lenjenggleng kirang pas. Kurang pas. Nggih. Nggon ngendi? Lah jenengan dereng jelang kok jenengan pun ngeten. Wis tak polke iki urung pas. Yen memajang mung karo janur
Ayo Den Mas, monggo Den Mas. Lah, Lumayan toh. nggih radi kraos. Pokoknya boko sithik engko nek wis mentok apa? Ngono kuwi penak Nggih, engko Den Mas. suwe-suwe. Yo Mang lajengaken. kembang wae waton. Dan Mas Broto ya. Wis PE Den Mas. Iya. Sepindah mawon ampun imbah-imbuh. Lah, Den Mas Broto kok kodok. Masih ngalus no, masa jengleng kok mekangkang. ayo isone mekangkang e. Sing Piye? ngalus. Sing ngalus Lah yo Den pengen Mas. pindho sih. Eh, Lah pertama iki bisa njuk pindho, njuk ping Nggih. telu ngono lho. oh nggih. Nggih ampun kerosan ngoten lho. Ya. Alon-alon mawon. Ya. Dirasake. Terus ya apa ya iki? Sak ceritan. Den Mas, ampun kados ngaten to. Lah ya nek engko nek ora metu piye? Oh nggih nggih. Ah iya to. Pacitan sarungi Wes. pen alon-alon ki yo penak bola Nggih, ya. Den Mas. Wah jan angler. Kaya numpak jaran. Panas. Panas. Panas Den Mas. Panas udan. Yo, ayo yo. Ayo yo. Jangan esok-esok, aja mepet-mepet. Ora oleh mepet. Angsal. Oh, oleh kok. Kan pacangan. Lah iya ya Kan bebas ya. Bebas Den Mas. Mepet karo dilebokke. Iki nang dejo Den Mas. Oh, waton kuwi Den Mas. Lah ya ora apa-apa to, nek ora mlebu piye? Rak ya ora iso. Iya, heeh, Mas. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Aleng-aleng. Nah, ngono lho ditambahi ngono lho. Nah, Sapeng genang. tetek lorek ndase ireng wong wis tuwek isih iso ngalor. Apa ta? Guru Ket lagune. nggonku wis ket mau iki. Nadyan wadon sarta Den Mas.
Iki katresnanku. Katresnanku maksudnya panjenengan mau ngerjakake degan kula opekke, kula penekke kok malah jenengan mlayu. Lah kuwi mergo meng tak nggo alasan kok. Maksudnya Ben aku iso ketemu karo kowe ya. Nggih Den Mas, menika sinten to Den Mas? Aku ya ora ngerti iki sapa. wong lanang pancene ngono kuwi lambene. Mau karo aku bar nananina kok saiki karo iki. Nananina apa wong aku rung nananina kok. Loh, jenengan mau ngersake mi? Hah? Ayo Siti. Lah ya mulane kuwi lho panjenengan kok langsung isasane karo iki. Sapa iki? Kowe sapa? Iki Aku Cemplok Mbak Yu. Iki ta sing jenenge Cempeluk. Aku pacangane Den Mas. iki Den Mas calon Broto. bojoku. Den Mas, jenengan dadi wong lanang aja mencela-mencele ya. Lho, mencela-mencele kepiye? Panjenengan jarene wis dijodoke karo aku. Kok isasane karo iki? Lho, sing jodokke sapa? Loh, bapak jenengan karo bapakku. Lah sing arep rabi iki bapakku apa aku? Loh, nek jenenge wis dijodoke ya manut karo wong tuwa ta? Lho, ora kudu. Jenengan nampik wong wedok jenenge. Aja ngono, katresnan kuwi ora iso dipeksake lho. Katresnan kuwi iso muncul, iso mruntul. Iso. Dipiyekke? Mergo tresno kuwi jalaran saka kulino. Lah, Nek jenengan kok kulino karo aku kok suwe-suwe iso dadi tresno. Ning aku wis kulino karo Wis Cemplok. kulino karo aku Mbak Yu Cemplok. Oh ngono to carane. Iya. Mas kowe mblenjani karo aku. Kowe sebagai wong lanang iso nglarani wong wedok, kowe titeni ya sesuk ya. Titeni kowe Den Mas. Titeni aku ya ora wedi. Ayo Den Mas. Ayo, ayo. Simba! Piye to, Mbak? Piye to? Iki Simbok iki lagi anu apa sene? Apa? Lagi ning wingking iki lho, lagi ning mburi kok ngerti Lagi iki nguyuh? Simbok sa. Lagi nguyuh. Lah, kuwi sing sopan nek karo Simbok ki nyene, seni. Lagi Nyene. nyene. Nah. Mbak, aku arep takon karo sliraimu. Karo mboke kok kaya ngono to, Nduk. Iki ki aku ki sido dadi bojone Den Mas Broto apa ora to, Dek? Den Mas Broto apa ora? Sabar. Ambekan se. Ket mau sambekan. Ngene ya, Nduk. Piye kowe pertanyaane apa balenono? Alon-alon. Aku sido dijodohke karo Den Mas Broto apa ora? Rungokno kanthi premoto. Permono ya permoto. Mbok nek kocluk. Kene ya ten suminten. Broto kuwi dudu pacanganmu, dudu bojomu, kuwi calone Cempluk. Dadi kowe iki aja kok mengingini. Aja kok kowe mepengin apa sing dudu dadi duwekmu ya Kok sik to, Mbak? ten Sik menengo sik. Aku kan wis pesen perias. Aku ki sesuk calone ditandani nganggo pae sageng sing klambine semene ra nganggo klambi kae lho. Maksudnya klambine meng kembenan. Terus kok Den Mas Broto sing ora nganggo klambi kae lho, Mbak. kok ora nggo klambi piye? Jenenge pae sageng ki ya ngono kuwi, Mbak. Wis besen. Aku wis ngundang kanca-kancaku do takon nyanyi sesuk ki calone campur saringan, wayangan, jatilan kabeh wis takon lah, Mbak. Ora apa-apa, ora dadi apa. Kuwi lak mau lagi mbok DP to. Ora apa-apa nek ora sida. Bangane kowe sesuk isin nek sing lanang ora tresno karo kowe. Sing jenenge kuwi ki wis duwe pacangane dhewe-dhewe. Dewa karo Dewi. Nek raseksi karo raseksa. Nek sing jenenge Broto karo Cempluk. Nek Suminten ya urung nemu jodone aja kok kowe kaya ngono. Saiki tak takon, Mbak. Piye? Aku wis dadi bojone Den Mas Broto. Sing rugi sapa nek ngono kuwi? Aku wis bayar kabeh lho, Mbak. Sik ra apa-apa sih mbok sing rugi lak ya duwite si mbok to. Uduh duitku dhewe kok. Kowe entuk duwite saka sapa? Saka Ramadi. Oh saka Rama, berarti duit umat kuwi. Nek
duit Romo ki kira duwe duit apa-apa. Romo kuwi iki memang kudu kaul miskin lho. Ora duwe duit, dadi kuwi duit umat. Kok nggo DP pernikahan kuwi ya kuwi jenenge penyelewengan kuwi. Ya sepenting duit wis nang nggon aku, gek kuwi wis hakku to. Aku arep tak gek ngendi-ngendi kan wis manut hakku. Ora ngene lho, Den, kowe sing sabar. Sing jenenge Broto kuwi dudu dadi jodohmu. Awak dhewe kowe iki mung anak warok. Wah, aku ora dadi Bocah golek karo dak iki karo iki ya. Aja ngono kuwi, Den. Aja ngono kuwi Gusti Boto bisa. bojone Den Mas Broto. Ora apa sesuk tak goleke sapa liyane. Karo si Moban yo gelem. Mimi, Kok mimik meneh iki piye? Samene iki kok kon mimik nggon aku. aku ya piye iki mbok nek ra duwe mimi iki. Tak duwe kaya anakku segede iki. Mbak, aku kuwi kepiye nek ora dadi bojone Den iki mau apa to iki, Mbak? Ora dadi ngopo Wes mau bareng nguyuh ya, Mbak. Oh, lah ya aku rung ngopo-ngopo wis mbok undang iki mau, rung rampung. Mulane ambune pesing ra jamak-jamak. Ten, Sumiten. Iki piye iki? Tulungi. Sumiten. Apa isih maput apa ngopo? Ora mempan, Sumiten. Ten Mas Rata. Iki Simba ya iki Simba. Ten Mas Broto. Pinten iki Simba. Alah tak kira Den Mas Broto. Duh iki Simba. Den Mas Broto nanti. Ya ning kono wis karo kono pacangane. Den Mas Broto nanti digoleki, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ayo anakku. Den Mas Broto. Minten. Kowe arep nang endi? Ya karo Den Mas Broto. Den Mas Broto. Den Mas. Kok saiki nganggo topi to Den Mas? Alah jenengan kok Den Mas. Sing eling to, Ten. Sing eling to, Ten. Iki kok yo dudu iki dudu Den Mas takonono. Niki panjenengan apa? Den Mas Broto. Idi. Jenenge Midi. Nanti Sumidi. nang endi Den Mas? Oleh duit meneh. Alah Den Mas Broto. Lah ya bener iki Den Mas Broto iki. Wes iki bener iki. Den Mas panjenengan cinta dadi bojoku to Den. Cinta ora apa-apa. Ya. Den Mas. Gelem aku. Gelem dadi bojone. Mas Broto. Tak restoni nek iki. Den Mas, lambine dicopot Den Mas. Gunane pangapunten nggih Bu, enggak apa-apa ya. Izin lah iki anakku rada ngene. Dimaklumi mawon nggih Bu. Iki dudu kaya salaman wae salaman jaluk ngapura. Dudu Den Mas Broto. Alah, Lah bunani piye nek bojone kaya ngono? jenengan to. Alah, ning duwite nggo aku to iki. Jan enten ki ngisin-ngisini ora. Den Mas Broto nanti nang pojokan kono kae. Ndi to? Den Mas. Minta iki sing ngene. Den Mas Broto cantik e. Ten Bu ngapunten nggih. Jan anak kula niku. Imacrat ini beda sapa iki luweh. Minten. Wah jan kowe iki jan mumetke simbokmu iki. Simbok ki rong Sing ana duwite diparani. Gusti Allah nyuwun pangapura anakku kok dadi kaya ngene. Pamit. Alah Rama. Niki anak kula dados edan. Terima kasih. Iki calone anakku sesuk ya kaya ngene iki. Iki anakmu Broto.
Coba sayang, disayang. Kamu mau jadi anakku? Enggak. Enggak Kenapa? lah. Ya. Ini mau foto dengan semintan. Maaf ya, Dek, ini agak gini ya. Maaf ya. Siapa sing gini? Lah yo kowe iki lho ngisen-ngisen ke mbokmu ora. Aja kaya ngono kuwi, Minten sing eling. Ngalih. Aku arep golek Den Mas. Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto kok tuwek. Nang kene. Den Mas Broto nang kene. Den Mas. Minten. Den Mas Broto. Minten. Alah iki Den Mas Broto tenan iki brengos jan kaya pager kecamatan. Alah. Den Mas. Menika saestu Den Mas. Matur sembah nuwun ya Den Mas. Panjenengan Aku Den isin Mas Broto. Oh. Iki Rama lho ora kaya ngono. Rama ki ora menikah lho ora. Oh panjenengan matur sembah nuwun ora mane pelit kira Kayak lho, Den Mas Broto. Oh, Den Mas Broto, wedok kaya Den Mas Broto sampeyan ngenehi duit ya. Matur iki wedange sapa mutah? Matur sembah nuwun nggih. Wis yo Ten, kowe aja kaya ngene. Sugih mendadak ya ben wong edan kok. Ora urusan iki ya. Aku isin lho dadi mbokmu nek kaya ngene iki. Woi, dikendangi, Bro. Joget. Ndi kowe arep joget arene apa Den Mas? Ayo, aku wis Den Mas Brotomu. Den Mas Broto, terima kasih si Moban dari Wis yo Ten, kowe sing eling yo Ten, aja ngedan kaya ngene meneh. Minten. Kowe iki kenal apa Eten? Den Mas Broto lali karo aku to. Lho. Hah? Wis ora apa-apa lah mumpung edan. Bapakne ya gelem. Bapakne kok aja gelem ki piye? Mumpung ora sadar. Alah, iki lho anakmu kaya ngene iki. Den Mas lambene dicopot ya Den Mas. Iki wayake arep ganti. Bapakmu Suwinten. Bojo edan. Aku ki edan. Aku wis eling ya Den Mas. Bojo edan ya ten. Kowe iki mau kenapa? Kowe iki nguyuh sak nggon-nggon apa piye? Dadi kesurupan. Aku tidak tahu. Aku mau jadi manten bersama Den Mas Broto. Wis meneng ngoten. Kowe meneng ngoten. Den Mas. Tak pasung lho kowe ten. Den Mas, iki kurang siji bedhek. Ora aja ojo. Iki kurang siji. Iki kurang siji. Dibuka ikete. Iki kok dadi Den Mas. Wis potong aku wis kaya Polres. Maksudnya Cendak Pak Polisi. Pak Polisi kok kaya Polres. Oh iya. Ten. Apa? Rene oten. Apa to iki ngopo? Kowe menengo tak tambani yen to ki titi wancimu mari ya mari. Nek ora ya berarti kersane sing kuwasa kowe kudu edan. Lho aku ki ora edan kok ya Den Mas. Mas Broto. Kamangka jenenge wong edan iki nek wis mentok. Udah, aku udah. Den Mas.
Gusti, Gusti. Piye anakmu kaya ngene iki? Mintan kowe sing eling yo. Iki mimi. Mimi apa? Kuwi jamu. Mimi sapa? Mbok ben wudo siki gek tak tambanan. Kok malah jarang lho Bapak. Ayo wudo bareng Den Mas. Wes. Ayo. Aku iki dudu Den Mas sapa? Aku bapakmu. Bapak sapa? Suro Menggolo. Heh, bapakku wis mati. Suro Menggolo apa Suro Bangsa to? Suro Menggolo, Ding. Suro bangsat ya kena. Oh. Pancen kowe bangsat. Bangsat. As. Bangsat. Kowe suro sapa mbuh? Apa ta? Heh. Bojok. Yes. Den Mas, aku nang kene Den Mas. Den. Hey. As. Hey. Aku di sini. Ojo kegut. Hey. Wes. Kayak babi. Babi kudulmu, bapakmu wong gek ditambani. Gek diombe. Iki lelakone. Kaya dagelan Purworejonan iki. Apa dadi topo? Aku gede danten. Sapa iki? Bapak? Bapak? Iki Iya. bapakku ta? Bapakmu aku. Aduh. Ya aja disenggol-senggol kayak gitu dong. Kan karo bapakne. Iya, bapak nang kene nek pikir aku medun Iki werna-werna. Mbok wis ngerti to. I bapak kowe nganti mbok sembur kaya ngono Kok iki bapak. sembur? Mbok. Sapa sing nyembur? Awas kowe nek turu tak sembur ngendi. Jenenge nek sembur wong tuwa nyembur ki ra elok lho, Pak. Ni wong nek domponen kae disembur kandhani. Sapa sing nyembur, Mbok? Kowe kuwi nyembur. Heh, Kurang ajar. aku ra nyembur ya. Dilapi. Endi? Nuwun ya. Apa? Seneng aku di anak kaya kowe. Bisa nyoto-nyoto gundule Kon bapakne. aku ya ki kepiye to ki raiku kok kaya ngene to, Mbak? Wis to kowe wis mari to iki. Kenapa to, Mbak? Wis to. Wis ya. Aku tak Eling manggon karo nang bapak. gua genturke topo meneh. Lah, Ya, dadi apa? kowe jaga Prabu Dasamuka. Dadi ngene ya, Pak. Nek jenenge jodoh kuwi ki pancen ora iso dijaluk. Ora iso. Dadi aku umpamane ora dadi karo Den Mas Broto, aku ya wis ra apa-apa, aku ikhlas ya, Pak ya. Swapopo sing wong kaya lanang ngono, akeh, Kak. piyayi-piyayi Klaten kene akeh. Kak. Iki sapa monggo? Sinten sing ajeng ngersake daftar? Wis ya, ya. Ya wis, Pak. Ngapura ya, Pak ya. Yo. Ha, lho, klambimu kok ucul ngapa, Pak? Lah tak uculi. Sapa sing nguculi? Aku kowe dadi Aku yang ngono to, Mbak. Heeh, kowe mau lho. Ya Allah. auratku ketok aurat. Aurat opo? Aurat. Oh. Wis ya. Wis. Ya ana diterek iki, Mong. Hah? Ana duite Ayo, ana dis- kuwi lho. Ana duite mengko tak nehi Pak Oh, nek iya. hitung selawe ya, Pak ya. Ya aja selawe disemprot Aku ki nek nyemprot bayare larang Ya njak ngapura ora ngerti mau merucut Ya. dhewe kok ya, Pak ya. Wis murucut. Ya iki ditutup nganggo lagu. Kaya ngenten ngapunten nggih niki kurang lebihnya seperti ini Suminten Edian sing wau sampun maringi berkah barokah kagem panjenengan sedaya nggih. Mugi-mugi ora lokak ning tambah kebyak. Amin nggih. Lagu selanjutnya. Lagune iki mau caping gunung dibajotke lho, ora iso aja medun. Nah, kono do nembang aku tak leren sikik aku. Sel. Nyembur ki ya kesel ya. Ya. Sadar Mbak Tatin. Dek jaman berjuang jarang kelingan anak-anak pingin tahu saiki ana ngendi
Nggih. Nggih, sampun sekeca. Raosipun nggih menika wonten pamundutan Lewung sama Taman Juruk, Mas Gade. Nggih. Nah, ini yang belum maju ada Mbak Ayu, Mbak Hafidoh, ada Bu Neti dan Bu Pras. Nggih. Nggih, menika saged dipun pinangkani ajeng Taman Juruk napa Lewung, monggo berempat nggih, monggo maju ke depan. Nggih. Medley bisa, teman-teman. Bisa. Yo salah satu nggak apa-apa, yuk monggo maju. Ada Bu Prastiwi, Ibu Neti Sulandari, Mbak Anissa Hafidoh, sama Mbak Ayu Purwalastari. Ya, kelas berat ini ya. Monggo. Monggo. Monggo, Mas. Mengko
No, Piye, Mak? iki wis gandeng jam berapa iki? Wis setengah 1. Iya. Ora krasa. Banter banget ya. Cepet banget wektune. Iya. Neruske lakon, neruske laku, Neruske laku, Mak. heeh. Neruske laku lakone isih dawa. Ngono, Mak. Ayo no, Ya wis ayo, Mak, tak derekke. ayo nduk. Sawe kasihan